kok mlumah wadahe kok ya duncalke rono ki mau mlaku dimari ayam nak wis sing digowong ngene bibi ayam cap wah sampai ayam buah oh alat langsung disumpah teh kono ki tangkap Intek ke sisan Den. Iya. Ya Allah. Kuwi apa mbiyen ketinggalan memang sing gedhi? Enggak loncat ya nek anu bengi. Ayo, klambimu kaya apa lah ngungka ping ku senyari. Enggak usah melok-melok, Le. Hoi. Ya wis padung kok. Ya Allah, papat sing gedhi ya. Bom pow. Dipakani umbut iki kok ya lakno wae cepet gedhe. Umbut ki apa, Mbah? Anu iku bawo iki. Oh, anu sing golek ular kuwi to. Sing gedhe net, cuk. Waduh. Babu. Ya Allah. Enak lho Mbah sing arep golek gedhe-gedhe ngono kuwi. Eh? Enak sing arep golek gedhe-gedhe jarane. Nggo babonan apa ya nggo gigitan ya. Mungkin. Alah kok dadak celpas baju, wis kadung kotor. Kadung kotor. Kelate ngumbahi. Gua ae langsung ora usah dikumbah, Mbak. Neng Jakarta petamroh iwak gedhi semono, Din. Yo. Nang kene malah ngingu dhewe, aduh. Ya Allah. Papat wis kurang kilo ki. Aku dhewe nek sing 5 kilo barang yo kuwi. 5 kilo paling kae. Sing lebih cilik nek teko kuwi lho Mbah, aku tau mancing ki. Bobote wis setengah kilo lho gedhi. Heeh, semono wae. Eh, lah wong aku loro nemokan kae biyen lho yo satuku. Duntute ngantek. Sombong amat. Kurung suwi. Mantalene dhisik yo. Kuwine. Mati gede tenan. Langsung kudu Mbak. Kita kon sampean kok iki apa kok ana mamah. Wah, ini kok tenan kok. Iya. Yakin. Dengan no. Kontip tinggal. Kan kudu reti wakmu ning kene. Aduh, iwak kok sakmene gedhe ini. Tapi nek nggo bakul ya wis ora tuku sing gedhe. Gak manu lah nek nggih nek dibungkus ya ora mati. Heeh. Oh, bingung. Iya, aku. Jarek kentut mana kene? Bayu ki apa pitung? Ya kok njal pesen sama rene lho Dek. Iki nurung. Wingi njaluk ki Mbak Dek kurang ning sisa 2 kilo, njaluk tambahan tapi mesine orang kena kenek. Jare aku balik kasih wong. Aku lu kurang duwe lele 2 kilo. Entah ya wis bali. Wis urip kok, sampun. Pak, dhewe tau kurukan. Kurukan kuwi lho, jarane kurukan. Niku wingin sandal. Ya Allah, segede iki ngene apa, Den? Waduh, waduh. Waduh, waduh. Banyak ya. Banyak ya. Bolong kaya iso iku. Sing besar iku men ora klobok-klobok terus. Tuh lagi, Den. Gede banget.
Tuh ada dua tuh. Napa? Nyebang yuk ya Yu ya. Yo. Ya Allah. Ya Allah. Iki terah ngingung nggo nganu. Iku kok dipindang nang ngene wong desa. Ya Allah. Ya Allah. Gak diwadahi deh. Yuk gak ketindian kaya ngono. Ya Allah, ku iki enek sing gedhi nang kono. Pirang biji. Iya. Nek meneng dhek penak. Pirang bulan, pirang setahun nenek sing gedhi kuwi. Lu yang bawa suwi banget semenjak mesin kayak rusak nggak tahu di saat nih. Jadi turun-turun. Pindah rene. Yo wes enak tahunan. Emang apa ini setahun? Yo wes enak. Wes enak. Desember ya. Iya pian. Kuwi ngon kakimu tuh belakang. Gede. Gede banget tuh. Nah, ya oh, itulah. Iki sebelah itu loh yang kayak batang diem-diem. Kan lurus tenan deh. Oh, iki kecak umurnya kue pindah tuh ya? Enggak juga, kan bolak-balik mesti kuras. Sing ketinggalan lah iya. Iki sing keri-keri. Sing ketinggalan. Lah iku lho kene bekas kakimu ya mendelep iwake je. Lendur-lendur. Susah. Engko lek mau ngangkat tepuk kuat iku, Den. Lah iya wayahe anu. Jadi dua. Enggak kuat ya, engko. Nek kae ngapu. Kayak wayahe. Awas kepati kowe. Ya Allah, didewek-dewek e. Didewek ne. Kilo. Apa nganu nggone lelekmu gelem kabeh iku semene? Enggak, njaluke lelekku 3 kilo, lek cendol biasane njaluke 5 kilo biasane. Terus yang gede-gede iki koncone Bang Didi nenek sing golek. Terus kan?